Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk dumateng Gusti ingkang murben dumateng Gusti ingkang maha welas asih. Mugi welas asih mring sesarengan ing sasana mulya dumateng para panggrahi, para pamangku dusun ingkang tansah sinubha pakurmatan, dumateng para pepundhen ingkang tansah pinundi anggung masuki pepujuk ing kautaman, dumateng para sepuh bini sepuh, adi sepuh, saha para rawuh ingkang tansah jumbuh ing kamu. Perlu kauningan ing mriki kula kadhapuk dados salangatur saking keluarga Bapak Kardi Swito Dalah Ibu Titik Fadilah ingkang salah gamengku gati ndhawuhaken putrinipun Indah Nur Rahayu sinambi priya bagus Danang Ebhar putra saking Bapak Wahyu. Yento sing wis malumpat ing sanjure diastang meni roh panawanadya aja nganti kaya critane geger ngalengko lho Mas rasanen Indah Nur Rahayu supaya bisa nyaliji ing panggih kalian Mas Danang Ebhar. Akhirnya Mas, ojo nganti gendro kaya diterangin romosi pinter tenang. Iya.
Kawisto jengkaring sirat mojo pemanten putri medal saking tepas wangi ing ngarsa wonten ugi sumambirating cahya pindha soroting Baskara kang tansah sumirat ambabar tejo moyo pemanten kakung binayang koro pinaragang pilih warga Wandono dalam kadang sangkono tetap tiap dekik bagus gagah praboso tata tangguh tanggul kadya prawira jayeng paluga Dupi Gusti Rata titi tataning ganti monggo jejaka kenya ingkang asta kembar mayang ya jumangkat bukan mas kembar mayangnya pengantin kekalih empuk pripatan dari abdi pandudu tangane mulawi bebarangan gantal gantal saka suruh temulose suruh sedah temulose kedahipun rasa rasa kang riwu sambung asta mugya ing sambung asta wonten donga saga mugya temanten kekalih tansah wiji ing panganan wonten maneka ing beber kencana sabawa temanten kakung antiga tidak pecah sanalika menika katandhani temanten kekalih sagung-sagung ambabaku pembak kemambangi dokter Rencoto ono tirta alu temanten putri Hamiji temanten kampung menika kawasan Ranu Podo Ranu Toyo Podo Suku kanthi penajah mugi lepat temanten kampung tansah nambah ing kautamaning desa salajengipun kapiyarsa temanten putri Sinindya temanten kandung derajat temanten putri sami kali derajat temanten kandung monggo Sinindya kalajengaken temanten putri Ayu Bibi temanten kandung ambal kaping 3 mengutari menika kawasan pager kinasih lirik sampun gadah pager kinasih nggih kinasih ing temanten putri sasampunnya putarkan pager kinasih temanten kekalih jajar satu Bang Romo adalah ibu Uyuan Tirto Wening Tirto Perwitosari Tirto Panguripan Jati kan bahasa
Mugya kanthi Tirta Tirta Perwitasari Tirta Panguripan Jati temanten kekalih tansah ing tias ayo ayem tansah abduh ing rubida kalis ing sambi tolong mugia tansah teguh ayu luputa ing lara dohna ing bilahi kabeh jin setan datan turun paneluhan tenung tan wani miwah panggawe ala gunane wong luput asli temahan tirta maling adoh tan ana ngarahe biasih panggul saking Braja Luput kira-kira panuk sakalir saliring wisatawa sato kurda tutut katahing rasa masuk tanggadya sarira hati abang itu pemakai dosis pengucap kuyo musa pitakon saka ibu. Pak. Kira-kira abot endi anak mantu karo anak dhewe, Pak? Konsolan itu. Wala dhewe pitakon dipeni tenan. Sawise tak timbang tak tinting nyoto lho. Tresnane awake dhewe kudune lho abot karo-karone. Anak dhewe yo abot, putra mantu yo abot, ora ono bang oleh banci di bangsa. Moga Bapak Jenengan mengajak teman-teman kekalih pegang pundak mengajak didengarkan Bapak Astagfirullah itu dan teman-teman kekalih kalem-kalem kerja mereka kawasan biji tanam liripun Mogyo temanten kekalih tansah jenjem ing paling kawiji ing pamanggi kawiji ing paling Bapak kula dhewe adicara salajengipun kacar tujuh tembos ketos Mogyo sedayaning kabetahan saged kamangertos receh harta minangka pratandha tanggal jawabing priya hanya tapi guna kaya kang kedal kasuntak pinaringaken dumateng Garwa sasampunipun kasuntak ingkang temanten putri kabungkus katingal temanten putri naringaken isi tilam lampus dumateng Kang Biyu punika pralamban estunipun temanten putri nuwun pitedah amrih guna kaya saking temanten kakung awet pinadya apa kisah
Mangko. Kemanten sae anempi kering kedaharan saking putri Domas. Kalajengaken bebulangan gantian mas, gantian putra dulu yang bilang putri, putra dulu kalem-kalem mawon jangkute betekel enak halus kalem-kalem ya jadi susu kalem mawon jangkute betekel ketok mesra kalau lo ayo aja bobo manape si ganti kemanten putri bulan kemanten kakung halus berdua halus ya masuk baru bersama kedua-kedua dulangnya ini kalau dulang dilulang ngemuwerti mengapa ingkang dipun raosaken kemanten putri kedah dipun raosaken kemanten kakung makaten ugi menapa ingkang dipun raosaken kemanten kakung kedah dipun raosaken kemanten putri ing mangun bebrayan menapa ingkang dipun sumurupi kemanten putri kedah dipun sumurupi kemanten kakung semanten ugi menapa ingkang dipun sumurupi kemanten kakung kedah dipun sumurupi kemanten putri alajengaken nunjukan Mungkin kan tunjuk telepon ini telepon saja. Kipas sih kunjungnya ini. Kadres santan sahaya. Tansah jenjeng. Ayuning bis. Tan ayung jeng. Dinin sholat kalau putih. Adhijara salajengipun mangkat desa. Monggo Bapak Ibu Sunami lumampah mapak keluarga. Iya, sekali lagi. Setelah salam persilang, monggo ibu-ibu